Ibu Bapak kadang siswa monggo nyinau dipun lajengaken. Menika jarek nggih. Monggo. Nggih, menika kagem nganten. Ibu niku, Bapak Ibu niku menika, namung menika. Sanesipun manten. Monggo Bapak Ibu ingkang sampun kalawa mundhut anu nggih ageman wisuda panjenengan bikak stagen rumiyin. Stagen napa nggih? Udet bengkong. Apa Bun? Napa niku? Stagen, nggih. Stagen menika. Wonten anu istilah sanes. Angken niku ingkang setunggalipun. Kendit. Nah, kendit nggih, menawi kendit nggih. Monggo dipun bikak. Macam itu gampang. Dibantu aja. Nggih, monggo Bapak Ibu sedaya. Mangke nek badhe ngagem lho. Nggih, mangke menawi pandadaran nika panjenengan nggih ngagem. Nggih. Nika kados Bunda Hanum. Nah, monggo pirsani. Nika merekipun dipun klothok rumiyin. Kersane mboten ganggu. Heeh, masih virgin. Ampun kelokor nggih. Kenceng ngoten lho mangke sekeca nek dipun agem. Kencengke. Ampun kelokor. Mangke menawi nglokor kangelan ngoten. Kenceng nggih. Sampun. Ya Allah, iki nek lomba dak mboten pikantuk juara. Buka sik Mas. Iku lho Mas, capek buka. Klothok sik. Nah. Sinten ingkang sampun? Lho. Ayo monggo sanesipun. Ibu, Bapak. Bapak panjenengan mau dereng mundhut? Oh, dereng. Niki kagunganipun sinten? Piyantunipun. Anu panjenengan gulungke lak ampun, Pak. Kagem latihan. Mangke diwangsulke. Kagem latihan, Pak. Sampun. Mangke diwangsulke. Mboten kancane yo. Sampun? Ih, dereng terus. Senengane dereng ibu-ibu iki. Oh, sampun ayo, sampun. Ya Allah haluse, piyantun halusan. Bangsa. Mas, kewalik Mas.
Jare nyamping dipun bikak Mas Sandi. Pirsani njaba napa jerone? Yo, njaba jerone ndi? Pokoke sing cetha niku njawi. Sampun. Sakmenika dipun pirsani bathikipun wonten peksi. Wonten manuke niku, Pak, wonten manuke. Ayo, pirsani manuke. Nggih, manuke, manuk pundi? Sampun? Sampun kepanggih? Pados manuk mawon gampil. Manuk pundi, Pak? Pundi manuke, Pak? Mosok mboten wonten. Wonten apa? Lha niki dak manuk apa? Niki manuk. Nah, manuke ampun kejungkir nggih. Manuke kedah ngadeg, jejeg menginggil. Manuke menginggil nggih. Nah, nika mirsani Mas Andi. Manuke menginggil. Ya Allah, mosok ora arti manuk leh, Mas. Niku wahyu. Nah, ingkang kados riyen nika wahyu. Nah, njaba jerone sing piye? Sing cetha berarti sing jawi. Niki nyampinge sae. Serondok tulis niki. Njaba jero meh padha. Melu. Ayo. Sampun. Mir wedok lho. Sampun, sampun. Pak, sampun nggih. Hah? Bedane miru Jogja kali Solo. Menika Solo nggih, Pak. Bu, menika Solo nggih. Dados ceretipun mangke didelikno. Mboten diketingalke nggih. Ah, niku pirsani. Nah nika nggih. Dalem. Manuk sing ndi ya, Bu? Iki dak manuk, Bu. Oh, manuk. Iki ndas manuk, iki lare, iki cakare nek kene. Ah, leres. Nggih. Nggih. Ya Allah, luru manuk kawet mau ora ketemu-ketemu. Sampun nggih, nika ceret. Cerete ditekuk ping 3. Setunggal ditekuk menjero. Setunggal ditekuk malih. Setunggal riyen. Setunggal. Wiyaripun sepinten? Setunggal setengah ngantos kalih nyari, nggih. Menawi drijine kados kula gudi-gudi ngeten iki nggih setunggal setengah. Nggih. Monggo dipun posisine. Lah iya masih bener ning sing jero ning kene. Apa ning sing jero ning kene? Ngene. Engkang mriki engkang Jawi. Engkang cetha mriki nggih sebelah mriki nggih, Bu. Engkang cetha sebelah mriki.
Kadang tekniknya ngono. Lah beda adine bendino. Kebalikan. Kebalikan. Nggih. Nggih, sekedap. Sampun 3. Menawi sampun 3 dipun lipat keluar. Nah, 3 nggih, 3 nggih, ngaten. Terus ditekuk keluar. Nah. Nggih, keluar Bu. Menawi sampun 3, kenging napa kok ngantos 3? Kersanipun mangke panjenengan tedhakan kok mbikak ngebyar-ngebyar menika lesipun boten ketingal. Ngaten. Sanes kalian ingkang Jogja. Menawi Jogja kedahipun seretipun dipun ketingalaken. Sampun dereng terus iku Pak. Ayo Pak. Lho Pak ayo ah. Pak ayo Pak. Pak ayo ah. Ayo Pak. Ngene kok iso. Sampun. Nggih. Bolak-balik ngaten. Setelah 3 tekukan yang ke dalam-dalam 3 kali, lajeng bolak-balik. Paham? Oh nggih. Pun, monggo. Lho. Ayo ngasta dhewe ya. Ngoten. Sami mangke, kakung ugi ngeten, cuman mangke wiyaripun 3 nyari, lebih lebar. Nggih. Menawi putri, sampun. Ibu menika cacahipun boten winates nggih. Panjenengan ngastonipun 7, 9, 11 sak kathah-kathahipun pareng. Boten winates. Nggih. Harus 5 boten. Sak kathah-kathahipun. Lah mangke nek kathah lak terus mboten saged nganu, mboten telangkup. Nah nika mangke wonten caranipun. Menawi nggih, mboten ambyar. Nah, ngeten niki lho. Nggih langkung saking 7 nggih pareng. Malah sangsaya kathah niku sangsaya sae. Dados ngebyak-ngebyak ngoten lho sae. Nggih, bolak-balik. Menawi sampun kaping 3, lajeng bolak-balik ngoten. Ayo, sampun pikantuk 7. Nembe gangsal, yuk diteraske. Sampun, ngoten niku. Yo, ndamel sak kathah-kathahipun. 7, 9, 11. Ganjil nggih, menawi boten ganjil nggih, mangke yo nek jero. Dak nggih ha. Nek genep kan dados teng lebet. Boten ketingal wirunipun. Dingenek-ngenekno iku. Zaman biyen niku kan mboten wonten setrika. Ngaten lho, lah nika teknikipun dipun kepel. Dados mboten ambyar ngoten lho.
Mangsute. Mangsute. Nggih. Ngatos-atos nggih. Menika wiyaripun kedahipun sami. Ampun wonten sing ketingal ombo, wonten ingkang ciut. Leng udari alon-alon nggih Bu. Ampun diudari biar ngoten. Sepalih-sepalih mawon. Sepalih kiwa rumiyin mangke lajeng napa ingkang kanan sepalih ngoten. Ayo saged gampil lho. Menawi kalian jumeneng kok saya nggih kalian lenggah. Monggo mardika. Mboten saged nggih. Ampun wiyar-wiyar lho nggih. Ngatos-atos sampun wiyar-wiyar. Nuwun sewu Mas. Iki mok pira Mas? Iki kurang iki. Setunggal kalih Ping 3 nembe ngeten. Ngoten. Nggih. pirang. Wiyaripun anu lho nggih, 3 nyari lho. Ampun alit-alit mangke kados ibu. Sampun. Makane saged ngerti. Jadi Ibu bapak menawi mangke sampun nyampingipun sampun reget dipun kumbah ngagem napa Pak? Relak. Lerak. Nggih. Nggih. Menawi mboten wonten nggih diopyok-opyok ngoten mawon. Lah kersanipun kaku, menawi ngagem kaku ngoten nak sekeca ngoten nggih, mboten kelemprek. Niku dipun kanji. Saged nggih nganji nggih. Kanji niku tepung tapioka nika lho. Kados nek badhe ndamel lem. Nanging ingkang encer. Lah mangke bilasan terakhir niku dipun kom kalih kanji. Nggih sekedap mawon 3 menit napa pinten ampun dangu-dangu terus mangke dipun pepe mboten di bawah sinar matahari nggih dipun angin-angin kemawon nggih teras mawon sak kathah-kathahipun mboten winates dalem nah menika kalau wau nganu Bu kirang rapi panjenengan ngastonipun pun mboten napa-napa kangge latihan. Nggih, dipun tambahi malih. Sampun. Nyamping ingkang kula cepengi nika namine Sida Luhur. Sida Luhur kalian Sida Mulya niku sami bentenipun lataripun dasaripun menawi Sida Mulya niku putih menawi Sida Luhur cemeng kados ingkang kula cepeng menika. Cek harga menyesuaikan budget. Nggih. Dak kirang kathah, Bu. Saya kathah ngoten lho ngebiak saya. Menawi sampun panjenengan bantu kalian cepet biting menapa cepet menapa klip kertas. Mboten betul. Monggo ingkang boten ngasta cepet menika wonten.
cepet diting menapa klip kertas kangge mbantu mawon. Alat bantu. Sampun. Kadosipun kuwalik menika ya Bapak, nyampingipun panjenengan. Lah nika nganu manuk mboten, manuke niki kejungkir. Oh, nggih. Lho, ndase teng ngandhap. Kejungkir. Nggih, kejungkir. Manuke Pak kuwalik. Dalan. Sampun. Oh iya, sampun. Ingkang sampun dipun jepit. Dipun jepit kados ngeten nika. Inggil, lajeng tengah, lajeng ngandhap 3 mawon. Nika kangge bantuan mawon. Nggih, nyepet. Nyepet biasa. Niki kok mek sikit Dik, Bu. Ini tadi 7. Nggih, mangke ngageme 7 nggih. Ngasta malih 7 nggih. Niki namung 3. Namung 3. Tidak dihitung. Yang ke dalam tidak dihitung. Yang dihitung kuwi setelah malik, nggih. Setelah malik, sak sampunipun malik wau nembe dipun etang 7 napa 9 napa 11. Sampun? Menawi sampun dipun cepet. Nggih, monggo Pak. Nika wonten cepet Bu menawi mboten ngasta. Mboten ngajeng. Nggih. Dipun cepet. Inggil ngandhap tengah ngoten mawon. Nika kersane mboten klokor niku dipun niku wae lho Bu dipun kepel-pel saestu dikepel-pel. Oh, mboten kiat ya Allah Gusti, perlu bantuan. Lah racikanipun alit-alit, lentik-lentik. Masya Allah. Bantuan. Rescue. Sampun. Napa Pak? Monggo. Nggih, mboten napa-napa. Monggo nika. Menawi sampun dados 7, 9, 11, monggo dipun cepet, bantuan cepet. Sampun? Niku pinten, Pak? Oh, nggih, sae. Sae napa sae? Sae, nggih. Pisanan yo gak apa-apa ngoten. 3 lho nggih, tekuke nggih. Nggih, 3. Leres Pak, nanging kirang rapi nggih. Nggih, mpun mboten napa-napa. Yang pertama pasti begitu, belum begitu rapi. Wah, nek Bunda ya jos. Yo. Ininya. Kotoke kebesaran ya. Heeh. Lho, iku lho pas, rasikane jenengan iku pas 2 iku. Maksudnya rasikane kan alit-alit, nek kula kan setengah-setengah. Ini tadi kan aku saya mengikuti ini. Oh, ngikuti caretipun. Mboten usah dipun ikuti nih kok. Menjerumuskan. Iya. Sampun, monggo. Lajengipun diagem jarian. Ayo. Jarian yuk. Sampun tabuh sekawan sonten. Madhep tengen. Wirunipun madhep tengen. Madhep tengen.
Re niki? Tengah nggih. Oh nggih. Nggih Re. Sakmenten napa sakmenten nggih? Mesti ampun napa sakmenten ambanen. Amban niku sakmenten niki nggih. Nggih nggih. Berarti kita amban nggih setengah niki amban nggih. Pucukipun dipun lipat segitiga, dipun tekuk segitiga. Panjenengan ngagemipun samparanipun rapet. Panjange sepiro panjange? Sepolok kemiren ketutupan. Nggih. Kemirene ketutupan. Niki dipun cepet sampun. Oh niki dipunculke mawon. Malah ucul boten nganu. Ayo. Boten nyakep bae. Ayo malah ucul. Niki disul mawon nggih. Niki kan sampean malah ucul kok. Iya iki cepite malah ucul nggih. Kalau domae kok. Domae iki lho dom pentol ae, dom cangkel. Tapi nek sak niki nggih. Domae aman. Perempuan Indonesia. Kesabaran yang wah, kesabaran yang amat. Biasa aku dari ora padha. Ora apa? Tambah kare uang. Duh malah semak kaya. Sampun. Panjangipun sepolok. Nggih, ngaten leres. Niku mangke saged maju, saged mundur, menyesuaikan mangke nggih. Nggih, mila nganu dipun ulang-ulangi, dipun wangsul-wangsuli ngaten. Kirang pas dipun wangsuli. Nah. Munggah. Nggih, biasane niku menawi munggah niki kirang rapi. Panjenengan jleberke mawon ngoten lho, Bu. Radi mriki, Bu. Radi mriki. Yo, nuwun sewu. Nika nggih, kula jarii nganu nggih. Jarii setunggal sinten niki sing kula jarii?
Ibu menawi ngagem nyamping nika ampun dingkluk-dingkluk nggih. Saenipun panjenengan wonten ngajeng kaca. Dados mirsani saking kaca. Menawi dingkluk mangke niku nglengsreh. Kados nglengsreh mangke nek pun dados jenengan tegak ngeten. Mangke kecingkrangen. Nggih, setunggal polok, sepolok. Poloknya ketutupan. Mberi Mberi Anjir yang gede-gede ya. Bu Kartika kok nggo mitoni rene lho. Wah, semok kan ada. Iya pokokku gede